Bareng iringane iki cara Bali, rekake Mbak Eka yo jogete cara Bali. Mas Yanto sik tekan ketapang iki mau ketapang. Ayo ora masalah. Sugeng dalu Cahayu. Konjur kaya ngono iki polatane iki dipirsani piyayi akeh mbok sing grapyak semana, esem guyu terus lumintu ngono Cahayu. Piyayi tek ayune kaya ngono. Dasar ya dedeke ya gagah gedhe ndek. Cantik lahir batin kaya ngono kuwi. Ngopo kok semene ora rena yang penggalih ngopo? Terus sapa sing rena? Ana bintang tamu kok dilokne kaya tremos. Loh, tremos ki penting lho. Saiki sing di paguyuban ngene tanpa enek tremos banyu anget. Wo, mesti masuk angin ngono kuwi. Ya, piyayi-piyayi sing saka adoh ku lho. Arep lho bintang tamune sapa to kae sing arep teko ngene Pak Sudarsono sapa to kae? Heeh, sapa kae kaya truwilu ki sapa ngono kuwi ayo. Wis iringane ki mang Bali. Arepku ya joget ben kaya penari pendet. Malah tak salah kaya leak rupaku ning syutingan. Iya. Ora kaya mbok yo ngenak-ngenakke piye ngeten lho ning atiku ki ben kepenak ngono. Lho, tak hormati liyane cara Jawa kabeh sampean Bali dhewe iki tegese lak pakurmatan sing istimewa ki mau. Oh, spesial ngeten. Spesial. Dadi sing ning misal di live wonten radio niku ya ben rada bertanya-tanya ngeten lho. Sapa to bintang tamune Eka uget-uget ki sapa? Wah, ngono disiarke wah dedeknya lencer kuning apa piye ngono Mas yo engko teko lokasi ya kaya kodhok ngono gak masalah. Dadi ning radio ki wis ketok apik ngeten lho. Oh, ngono kuwi. Ngaten. Ning ngono ki jenenge pembohongan publik kaya ngono kuwi. Pembohongan. Apa anane wae. Malah ngeten lho Mbak Eka, sampean aja sakit hati. Urung karuan lho, sampean pamane dedeke lenjang-lenjang dhuwur jalan teji terus iso sukses viral dadi bintang tamu urung karuan. Oh, ngaten nggih. Ya mergo sampean dadi wong setugel ngene iki. Nggih. Akhire sing tresnane pirang-pirang klebu kaya Pak Sudarsono ki tresna karo sampeyan. Matur nuwun. Lah lek dhuwurmu ki kaya tenda sakmono kae, ngono. Ih, wong apa wedon? Lah iya nggih. Sak dhuwure ngono. Matur nuwun, aku ya dadi wong ya tetep konsisten kok. Konsisten kanggo moto kanggo uripku dhewe. Konsisten aku ki dadi wong. Dadi mbiyen ket lahir ceprot nganti mbuh besok kanane ya panggah cendhek kae ngene iki gak dhuwur-dhuwur konsisten. Oh, ngono. Ngaten. Nggih. Ya disyukuri teh kok aja nelongso kaya ngono disyukuri. Nggih tetep kula syukuri kok wong cilik ki malah ngirit. Kok ngirit? Ya tuku seragam ya sak meter apa setengah meternya cukup. Iya, jarik. Jarak ya paling sak meter punjul 2 kilan. Wis cukup ngono kuwi ya. Wis cukup. Mamane kurang jarak ya adai plastik resek ngono lho. Sinden apa pelem adai plastik iki lho ora sampean iki. Sinden apa? Matur nuwun lho Pak Yoyo. Matur nuwun karo Pak Sudarsono. Lah nggih lumantar panjenengan kula paringi napa niku jenengan. Lumantar panjenengan. Paringi jenengan paringi denglum plocot ya ora. Padha karo Wino ngomong kamu iki pecotot ya ora. Lumantar panjenengan kula sampun panjenengan paringi kesempatan. Derek sowan wonten dalemipun nyinenganipun Bapak Sudarsono menika nyinengan lan kula saged derek sowan wonten nyinenganipun Bapak Sudarsono menika lho. Nggih. Mergo minyan-minyan sedaya niku nggih. Piyayi ingkang sae sedaya. Nggih, matur nuwun Pak Yoyo, Bu Kesi. Pak Sudarsono kono lho. Nggih, lan kula nyuwun pangapunten Pak Sudarsono randhat anggen kula sowan. Kok iso telat ngopo? Wau kula nderekke niku lho Google Map. Lah kok lurus belok kiri teko kali. Aku terus ya apik makalah ndrodok karian. Ayo. Lah kok belet apa piye? Niku arep mundur angel nekat. Alhamdulillah teko dalan gede. Iso teko kene. Wah, teko wis dalan gede aman iki. Lah kok dalane jembrol kono kuwi? Dalane apa? Dalane jembrol. Jembrol ki apa? Ambrol. Ambrol. Ambrol nggih. Oh iya, jembrol. Lah nggih, kula gur manut map niku. Ya Allah, lah aku arep lewat ngendi neh iki? Kula balik. Akhire teko piyai mriku, ngen wayangan Pak Yoyo pundi daleme Pak Darsono ngeten. Balik mawon mengke pertigaan belok kiri. Lah ki aku pertigaan belok kiri pertama terus kali aku ngono. Anu pertigaan sing nomor 3 ngeten. Terus kula mengisar. Alhamdulillah petuk rombongan tamu. Itu saya mandek melih kula. Iya. Montore anek papat aku ngenteni. Antri sik. Antri riyen ajeng mlaku niku
Alhamdulillah wis rampung to. Lah kok papasane hisik loro, akhire mundur neh aku. Sida rene pora yo aku ngono. Lah sampean yo rampung lek kula niki bintang tamu men digolekne dalan ngono. Lah terus digoleke dalan pripun wong ngantri sak meten kathahe piyai tamune Pak Darsono lho, Biyung. Iya, bener pancen kaya ngono. Kudu ngalah sik minggir dhisik kula. Mula yo awake dhewe iki sangat menghormati lan uga melu seneng. Nggih. Panjenenganipun Bapak Sudar anggenipun kagungan kersa sing rawuh pirang-pirang. Leres saestu. Dongamu kanggo sing diselapani apa? Ayo. Nika adi kula wedok Dik Kluwi. Kluwi sapa? Kados ngendikane Bu Kesi wau asmane jan angel tenan. Spesial Dik Kluwi. Sinten? Sapa? Eli? Dik Kluwi Eli Anor Nugraha. Ayo baleni sapa? Piye? Dibaleni sapa? Ayo. Kluwi Elia Anor Nugraha. Ah iya. Saiki sing rada cepet dilancarke. Selapananipun nggih anak kula wadon nggih tek cepet. Jiro lu. Piye, Mang? Menika tasakuranipun Bapak Sudarsono anggenipun mahargya selapan dintenipun ngono kuwi ta. Cepet. Jiro lu. Menika mahargya selapananipun Bapak Sudarsono. Denggel melocot. Selapananipun Dik. Nah, Bapak Sudarsono. Wayahipun. Nah, nggih. Bapak Sudarsono to? Nggih, wayahipun nggih. Nggih. Nggih menika mengku gati Bapak Sudarsono badhe dipun wayahaken. Kok diwayahaken piye to iki ora? Wayahipun. Wayahipun Bapak Sudarsono nggih menika Dik Kluwi Elianor Nugraha. Baleni sik. Nggih. Kluwi Elianor Nugraha. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih niki tok sik. Nggih. Kluwi Elianor Nugraha. Yuk. Kluwi Elianor Nugraha. Wis lancar? Alhamdulillah. Kok ngarep tasakuranipun Bapak Sudarsono Aku lek kok ngarep kata-katane angel tenan kok ngarep. lho bintang tamu kudu iso kaya ngono Nggih, kuwi. nggih. Ayo. Jiro lu ya. Aja cepet-cepet. Inggih dalu menika mahargya selapananipun wayah Bapak Sudarsono Dik Kluwi Elianor Nugraha. Mugi menjang lan sak menika nyinanipun tansah pinaringan sehat bagas waras panjang yuswa binerkan dening Gusti ingkang akarya jagat. Dik Kluwi Elianor Nugraha tansah dadi bocah sing pinter miguna tumrap tiyang kekalihipun. Amin ya robbal ngalamin. Iya pinter apik. Usik aja marem dhisik. Kaya bintang tamu kae diterjemahake per suku kata sing diselapani. Ayo. Nganti ra iso mulya kowe. Ayo iki. Kowe semene larang dhewe lho, Kak. Ora. Mosok larang. Larang dhewe. Ya ampun pas ta. Lah piye, Pak? Pak Sudarsono iki lah pamane Bu Kesi, lencir kuning lengkung-lengkung, ayu blengah-blengah milangoni. Waduh, Mila. Mbak Tuti samenika ugi jan seksi mempesona bahenol, ayu. Iya ta. Mbak Lia gede kimplah-kimplah kaya duduh gule. Lah iki nyawang lho, uget-uget kok gur sakmono, tak tambahi gen nggo tuku gizi. Ya iya, ben ora stunting ngono kae. Nah, stunting piye to? Stunting iki orang yang mempunyai kekurangan dalam oh iya aku iya ya. Ya ora apa-apa ning sampean cerdas kowe. Mamane delok stunting berarti bocah sing rada ora memenuhi syarat. Ora lek sampean Sing panjenengan saya tak tes. Apa? Pak Yoyo. Apa? Dalemipun panjenengan menika pundi? Penyan. Iya. Kula saking Sawan Jaten Karanganyar. Oh nggih. Wonten mriki menika nitih menapa? Wau nitih mobil sareng kalian kanca-kanca sedaya. Nggih. Nggih wong nyatanipun menika dipun pahargya wonten mriki. Sampun pepak daharan menapa kemawon sampun wonten dipun cawisi kalian juru ladinipun Pak Sudar. Nggih. Mau wonten sambel gorengipun, teluripun nggih wonten, unjukan teh jangkep aqua nggih wonten. Nggih. Mangke dipun acarani lan pau sampun wiwit jam 09.00 tepat kula dipun dawuh nglampahaken wisanggeni lair. Rampungipun kedah sak rampungipun adzan subuh ngoten. Mbok, iso aku nyenyenyenye kok pangkat disauri. Apa genah ngene niku kok iso. Lho saiki zamane komputer apa sing penting cepet ngono kuwi. Salah ra apa-apa penting cepet ngono. Ayo. Oh iya, ora gur trimo cerdas, kepunjulen mbak. Kepunjulen. Ha iki lho,
Sing sijelapane ya kuwi Kluwi Elianor Nugraha. Saiki persuku terjemahno ngangge donga dengan kata-kata yang bagus. Kluwi Elianor Nugraha. Klu. Keluarga ingkang nampi amanah dening Gusti ingkang ngakarya jagat menika keluarganipun Bapak Sudarsono lan Bapak Ibu asmanipun Bapak Satya Adi Nugraha. Bapak Satya Adi Nugraha kalian Ibu Nani. Ya. Kuwi Klu ya. Klu. Wes. Pun. Nggih. Wigatine dalu menika adicaranipun selapanan Dek Kluwi Elianor Nugraha. Muga-muga sami ndedonga Dek Elianor Nugraha tansah dadi bocah sing piguna tumrap bangsa lan negara agama. Amin. Apik cerdas. Kok wis teko elok asmane Dek Kluwi Elianor Nugraha, muga-muga besok gedene dadi bocah sing piguna tumrap bangsa negara lan agama. Ya. Li nambaran. Ayo melu. Ayo sing cerdas cepat ayo. Li nambaran rasa tresna Bapak ibunipun Dek Kluwi, muga-muga Dek Kluwi tansah dipun kanthi dumugi demasa tansah pinugra, tansah piguna tumrap bangsa negara lan agama. Sing mburi kabeh tumrap agama budaya karo negara terus to kuwi. Lah niku donga lho niku. Oh iya. Donga. Iya. Nggih. Terus bar kuwi Nur menika Nur saking cahya. Wah iya bener. Nur menika cahya utaminipun lampu. Dadi Dek Kluwi Elianor Nugraha tansah dadi pepadang keluarganipun Bapak Sudarsono. Oh iya wis diselapani padake listrik iki. Ayo. Dadi cahaya, dadi penerang. Rada cepet. Nu. Nggih, nu to? Nah, niki nu. Nuju prana apa sing dadi gegayuhane tiyang sepah kekalih mugi tembe dewasanipun tansah pinugraha, tansah piguna tumrap bangsa, negara tuwin agama. Grapyak Semanak. Iya. Apik. Terus Grapyak Semanak piyayinipun Bapak Sudarsono. Saperlu dalu menika ngadani selapananipun wayahe tamu ingkang rampuh langkung kathah sami ndedonga mugi-mugi keluarga ageng Bapak Sudarsono tansah pinaringan berkah, tansah pinaringan ayem tentrem. Amin ya robbal ngalamin. Terakhir Potes enten meleh Nugraha Oh iya Hangadani selapanan putranipun Mas Aditya nggih menika wayahipun Bapak Sudarsono hanggelar ringgit purwa dalangipun menika Ki Cahya Kuntadi wonten penggemaripun menika Caksi. Cahya Kuntadi kalian Cak Sukesi. Lah Cak niku napa Caksi niku? Caksi iki ngene lho, Caksi iki CAK kuwi Cahya Kuntadi, sini Sukesi. Terus Cak Kesi ora. Caksi tak kira Cak Sukesi Rahayu karo Cak Cahya Kuntadi. Ngawur ora. Hangadani selapananipun wayahipun. Hanggelar ringgit purwa. Dalangipun Ki Cahya Kuntadi kalian rencang-rencang Madangkara. Muga-muga dados rena ing penggalih. Bintang tamune Eka uget-uget. Sing ayu dhewe. Ayu nek ora nek kancane ya dhewe iku mang. Sampun menika. Saiki ciri khas jenengan lak Piyai Sragen. Nggih. Sragen Kabupaten Kecamatan endi, Nduk? Sukodono menika kula. Sukodono, Sukoi seneng dono ki weweh. Wong sing seneng dono driyah apik. Desane apa, Nduk?
Desanipun nggih menika Baleharjo. Baleharjo. Kelurahanipun Baleharjo. Bali niku papan Harjo ki rame, papan sing rame kebak kamulyan. Nggih, Baleharjo. Dusunipun napa, Nduk? Dusunipun nggih menika wonten Madyasuka, wonten Wonorejo, wonten menika melih Wonosuka. Omahmu ki dusune ngendi, Nduk? Lah iki alah kaya teko kono. Lah ben ngerti kabeh. Susah kok arep ngomong iki. Lah ngapa sebabe? Dusunku ki njumbleng. Ayo. Yai kene mesti nek Mas Tani njumbleng ki ngendi? Njumbleng ki mesti nggon telek. Ya tapi tidak apa-apa. Kita selama ini sudah main jumbleng uget-uget. Dadi uget-uget arep ngomong saka sapiteng ngono Mas. Nggon telek ngono. Tetapi kita sudah merasakan hasil dari telek tersebut. Kok iso? Ya iya, kita makan nasi. Kita panen palawija, keluarga ageng mriki pundi? Gondang. Gondang tawang mriki menawi tetanen migunakake napa? Telek. Tinggi apa? Kurabuk to. Wah, penting ya. Lah nek arep dienggo sarapan ya ora apa-apa. Ya rabuk, telek dienggo rabuk, asile iso nggo tetanen palawija, pari dadi nasi. Apik. Hidup telek. Kono dindel-delke ora. Nggih, to nek rawani nek sing arep ngidak telek. Ora wani arek wong sing arep ngidak telek. Kok iso? Ya sing ora kecing to piye wani ngidak telek. Ha iya. Tur ya wong setia kaya apa pangkata dhuwure kaya apa. Anggere ngidak telek wis ta mesti pincang, ya ta? Lah nggih, kok saged. Heeh no, telek mak idak mesti pincang jinjit-jinjit nek mlaku ngono kae. Oh, lah Pak Yoyo ki nggon telek kok mesti roh ae. Telek wedhus napa? Telek wedhus. Srintil goblok ora. Telek sapi. Yo genah teletong. Telek pitik. Lencung. Lah yo babakan telek kok roh Mas aku. Bar ngelokne aku utekku isine telek ngono to. Ora usah ngomong kene. Kak, dalam. Gandeng sampean Piyai Sragen, monggo Sragen ini punya kasanah budaya sing mempunyai ciri khas tersendiri. Pripun, Biong? Lipuran para warga masyarakat ing Laladan Gondang Tawang kene nganggo tembang-tembang ciri khas Sragenan. Nggih, nggih. Slendro genti, Kak. Ayo, slendro muni kaya apa? Nggih. Nggih. Apa? Nggih. Menapa mbok menawi wonten panyuwunan mboten? Mboten wong piyai mriki menika merdika kok nggih. Merdika. Sedaya sampun dipun serahaken teng senimanipun nggih. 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 Kalih napa, Pak? Oh, nggih, siap, Pak. Nggih, mangke bar niki ngendang terus barno mbunang, ngegong terus bar usung-usung. Ayo. Rumah padak nama peniti. Iya. Masa aku dandan rene sayu ayu kok iso padak no peniti. Sinden ayu-ayu rene budal kok iso darani tremos. Sing usung-usung gamelan, usung-usung terop, usung-usung peniti. Heeh. Usung-usung. Masa gembut kok junjung kuwi ngambut ya. Usung-usung gamelan kok usung-usung peniti. Ayo. Nggih. Nyingkar nyingkur. Niki. Awakmu senenganku niki. Senenganmu ta? Nggih, senengan kula. Nggih. Sing ngajari Bu Kesi nyingkar nyingkur niki. Heeh. Mulane nyingkar nyingkur ki kudu tak piye tak tenangke, tak maksimalke. Engko yo ngetok-ngetokke piye leh sinau mbiyen karo Bu Kesi. Oh iya. Nyingkar nyingkur iki mboten salah pocong to? Pocong bener. Pocong. Piye pocong ki lak yo maca pet. Iya. Larase slendro Mas iki mesti. Pamane slendro ki kudu piye pleng karo gamelan. Lah nadane moji nemlu. Ngoten kan lho, kudu pas, kudu cocok kali. Alah, bae omahmu bejen to kowe. Niku lak moji-roji. Tanggane. Ayo. Nggih. Niki cakepane nyingkar nyingkur ta? Heeh. Nggih, nyingkar nyingkur terus wiwitane nyingkar nyingkur. Iya, lek mau nembangi kapan cerot ora. Yo anu nyet. Ayo. Nyingkar nyingkur. Apik nek bocah iki bareng nembang ya apik, suarane ya halus. Ayo. Ah napa nggih? Heeh, dasare ya sarjana seni pisan. Wah jenengan iki lho. Tak kampleng raiku sisan. Raiku dhewe. Ayo, kamplengen pengen roh aku kaya apa ora. Wah, kaya kucing. Yo. Wiwit
Bocah pinter arek kepleset langsung golek teken deh. Nggih, langsung golek teken. Lingsem yen ke mutan. Lingsem yen ke Piye sing kok balenono sing apik. Lingsem biasa wae apa yen ke. Nah. Lingsem yen ke mutan. Ora entuk dipedhot. Lingsem yen ke mutan. Ranto pedhot. Ayo. Tak video. Pisan mulih. Oh tak lebokke caksi loper. Lingsem yen ke mutan. Lho ngono kuwi. Terokno. Ayo tanpa pedhot. Tak bukae. Nek ngene yo ganteng, Mbak yo. Lambemu tak keprok kowe ora. Oh alah, nek ndelok kok kadohan kok TV ngono kaya masakku kaya-kaya bake cedhak ya kaya ngene ya. Mbak Eka. Oh nggih. Senonono Bu Ibu. Mbak Eka. Dalam Sampane karo Pak Cahya Kuntedi apa ya enek rasa ser-ser ngono to Mbak Eka? nggih mboten kok Bu, kula kalih bapak menika nggih namung napa ngepen mawon ngepen. Ya syukur Nggih. alhamdulillah. Menyanipun iki mergo anu. Nyanipun menika kula kalih Pak Cahya Kuntadi namung napa nggih adik kalih kakak ngeten. Ya syukur alhamdulillah. Ayo, biasane nek nyelok kula adik ngeten. Nggih kakak. Bekasi contohno aku lek kurang napasku kurang landung. Sampeyan Bekasi. Arep nyawang Pak. Arep nyawang Pak Yoyo ganteng ya Mbak. Iya. Aja njemur iki lho tembange iki lho. Nggih. Coba-coba Mbak Eka, engko lek sampean iso nerokke cengkokku iki sing lingsem kemutan iki engko. Lingsem. Sampean wis to. Pak Yoyo engko tak caoske panjenengan Mbak Eka wis. Urusen nganti tuwek dijetono lek kesel wis. Gah, ambune jumbleng kok mah aku ora. Wis to enak jumbleng ngono Ah, kuwi. ora iso. Wis tak campur PPO kok tenan. Halo. Iya. Lingsem Ibu. Lingsem yen ke mutan. Oh, Eka uget-uget jiro lu. Lingsem yen ke mutan. Apik. Apik pisan. Kurang sak crit ngono. Kurang sak ceritan. Kurang sak cerit ngeten nggih. Nggih. Coba baleni meneh. Baleni meleh. Lingsem yen ke mutan. Asine iso apik lho bocah iki. Mawe tok ora iso ki asine iso. Oh lah ambekan entek sampean. Dawa-dawa to Bu. Wis engko opae. Nggih. Mudhun panggung bar wayangan Pak Cahya Kuntadi gawean mantuk ya. Nggih. Ada ono tumpakno mobilmu ya. Nggih. Kok judul penggemare ora Caksi Lover maneh. Napa lho? Caka Lover. Caka lover. Cahka Lover. Oh nggih mboten nek ana anu Apa? Caka. Caka. Oh tak ganti. Cahya Eka. Oh Cahya Eka. Heeh. Nah, nek mamane caket ngeten pripun? Caket apa kuwi? Cahya Kuntadi Eka uget-uget. Tapi caket. Caket. Caket apik. Lanjut. Caket. Malah latah ora. Lelampahan kang kawuri Coba sing ngomong Setya Budi omong. Padakne aku ki rapal ngono.
Lah apa jajal? Piye terusan? Aku iso capet-capet ngono. Terus, dudu kuwi. Tulus ora Pak Tulus kok iso Pak Tulus ora mangkat. Tresno alah. Terus. Tenan nih. Tulus. Nah, nggih. Tresno tulus senadyan ingku bekas Kau uget-uget jos generasi handal dari Seragen ya. Yo sak lagune pisan yo diaturake marang sedaya para lenggah. Gandeng ana sing ngersake piyai kene virale sampean lak ngendang ning engko bar tembang iki lagi sampean ngendang men mike disiapake karo Pak Marno karo Mas Glondur. Pak ya. Saiki sampean nembang sik ayo. Pak Mas Glondur saiki wis gak mbagong. Dadi cepak-cepak mik. Wah, mendino nek aku tanggapan ngendi Glondur iso. Sing jenenge Glondur namung Bagong tok ya nyuk. Terus saiki kok ramping Glondur. Dene petuk abuh. Wong edan ora. Monggo gubuk asmara diaturake. Ya Kak, buka celuk Kak. Ayo. Esok. Oh iya. Yen liwat. Lagi mana saben liwat niku esuk awan bengi niku. Yen liwat aku kelingan gubuk ae yen tak goleren. Ayo Kak. Ning cagak kobak tulisan warna abang tandani sing perawan. Pak Glondur. Sedake kendang ya Pak. Ayo. Senange gubuk asmara biyen kae tak antum tresno tanpa bental tanpa kuasa benabute kenaman asmara gubuk ae ati wiwit disian tumangka saiki gubuk ae kebak crita wayang wengi nganti kaget rina. Arek mbok nanti lek. Ojo mulai yang ngono didukani Pak Yoyo kok iso. Lah ngapa? Iki jan setia banget lho ning Madangkara iki. Pak Glondur iki ora kaya Pak Glondur tenan. Nggih. Oh, buktine ngono nyambut gawe sregepe kaya ngono. Kok kayane no dilumpukne. Alhamdulillah. Nggih ning RRI. Ora ning kono ki nek bakso enak ngono lho maksude. Oh kuliner nggih kuliner. Balik sih. Ya, oke. Nggih, anu ngaten. Ah. Ngaten. Matur nuwun lho, Lek. Nggih. Tak nyambi nyanyi ya. Pamitan karo Mbae. Ayo. Sambae ta. Iya. Ya, Kak. Catetan sajroning ati. Nyatan umpur saya marak ati. Aku kowe dadi garwa marang kaleren ning gubuk asmara.
apik ra umum. Nggih. Tabuhane genah kaya ngono gayange dhek ngene tok. Niki posek, dadi kula ketokke Yo seluruh. ketokne karo tabuhane no tak tak jreng-jreng. Dan lang tak bladeng ngono kok gur ngene tok lho. Anyelne kuwi. Lho tapi niki lho dalam sudah bergerak lho niki. Jobor ketoke ora ketok, tapi lho jero wah nika. Piye jero? Lho tak syuting nanti aja. Mosok jero kon ngetokke ya angel. No, yo Ciro lu. Yo. Gayane kaya Luna Mayat. Mayat kok sinden kok batang kok. Mula batang gawane jumbleng. Jumbleng ora nggone batang. Lha apa? Telek. Ngene iki ben ketok seksi Pak Darsono. Awel kata. Ben piye Kowe ora pekewo Pak Darsono piye iso awel ngono kuwi lho. Lha kenapa to? Lah nek karo kula lak ya wis kaya lho ngene, kaya ingon-ingone kaya mosok dudu sapa-sapane meneh ngono lho. Ayo nggih. Niki. Apa wis cepakne karo Pak Glondor. Matur suwun sik karo Pak Glondor. Matur nuwun lho Pak Glondor. Iki aku titip dicaosne Pak Glondor. Mergo dhek iki sing ora tau sare. Ayo. Ngaten. Sing nyaosne jenengan kuduan. Pak Glondor oke. Ayo nggih. Iya. Kon mara mawon. Lah 100 kok maron. Ora kowe rono isinan kuwi piye iku. Oh isinan. Kuwi ayo. Heh. Wes Pak Glondor ditampa. 100 sing ngeterke aku ya 50 edeng kok. Ya, gah. Wong telu sapa? Wong loro tok kok. 4. Aku 10 ngono. Makasih ngono lho. Makasih ngono. Makasih ya moh. Oh, ora apa-apa pancen piyayine kaya ngono. Wis ditampa Pak Glondor matur nuwun. Piyayine dingin cuek-cuek ngeten lho. Pokoke nyambut gawe sing sregep, anu aja njaraki pembantuku kowe iki. Bahaya pembantuku anggere lekas anu kerasan dijaraki ya. Napa nggih? Ora ketok kok CCTV dek ngene kok. Lolu. Oh CCTV iki pirang-pirang ngen kowe. Kemasane lek pas aku ning omahe sopan. Monggo CCTV tak pantau kok HP iki lulu glondor. Nggih kalih dandan Bagong ngeten. Ora. Kuwi karo dandan Bagong. Nek ngono iki Bagong kenek gula dadi. Kuru ya. Kuru. Iya. Ora sehat ya Mas Glondor. Sehat. Ayo, kuwi mikir iki dicoba kendange. Nggih. Ayo, nggih. Sing dikersake piyai kene khususnya Pak Sudari kuwi sampean nembang karo ngendang. Nggih. Ayo, coba apa. Mikir nggen tutuk dicek sik, tutuk. Cek. Tes. Kurang piye? Halo, dicobar semarnya hadirin ada di sini semarnya. Kok enek R kabeh piye? Lah kersane menggema kok. Oh iya. Dadi piye? Kendange denge coba. Sing seru to. Mpun iki lho. Tung tung deng. Dontak. Nah, tang tande. Ayo, tung delang tande de. Nah, neng Jombang tuku gedang. Aduh. Wis ora usah trepet, pokoke dilakoni iso ora. Ayo, gedange tugel. Yugur ora ditugel-tugel, mbok dicemet pisan. Sasa protes ayo. Gedang ditugel-tugel. Nah. Apa kuwi? Ciglok lah tugel. Iya. Pak Karto tuku kertu. Ngarep main sih. Terono kuwi sapa sing main ora? Perdana itu. Oh, perdana. Liwat kretek Kertosono. Pak Bambang potong rambut. Iki senenganku. Dina dicukuri terus. Ya ben manis kok ya, ben manis kok. Manis kaya Pak Taslim malah butak.
lah Mas Eteng memang stylenya Pak Trasim seperti itu kok. Style. Cukur rambut. Pak Bambang cukur rambut. Cukur rambut. Pak Bambang cukur rambut. Rambut, Kak. Kuwi ora rambut. Rambutnya nganti gedem kaya ngene kok. Iki lho. Iya. Ya rambut. Heeh. Ning rambut nggon jempol. Wah iki mak tratap aku ora. Jempole nek rambute. Heeh, ki jenenge wulu puhun kuwi jenenge. Napa? Wulu puhun. Kuhun wonten jempol menika Heeh, kuhun. wulu puhun. Nek kentol? Nek wonten kentol. ya wulu kentol. Wulu kentol. Wonten munggah sithik wonten niki nggen dhuwure kentol niki napa? Kempol paha niku ulu napa? Ulu paha. Lah dhuwure sithik nggen dodo niku ulu napa? Kok liwati malian ngono kuwi jenenge. Jarak iki ora. Wis penak kendange? Pun. Oh iya, ya coba kaya apa? Saya tembange apa? Napa nggih tembange? Pak D ya iso. Pak D, cewek gaul. Cewek gaul. Oh, bener cewek gaul. Nggih, cewek gaul nggih. Iya, coba kaya apa? Lho, bareng sampeyan arep ngendang jajane metu lho langsungan. Ayo. Ah, nggih to. Ngono kuwi. Yung sik to, Pak. Nah nggih, kula tak nggo mulih. Kendangi dhewe, tembangi dhewe. Ayo. Podang kuning. Nggih. Nggih. Oh nggih, niki permintaan podang kuning. Oh nggih. Siap mangke nggih. Ini cewek gaul riyen nggih. Cewek gaul riyen nggih. Yo. Eka uget-uget. Ya coba kaya apa? Nyokek Mas yo nyokek yo. Mas yo nyokek yo. Au. Kaya ayu-ayu wong. Kembang kowe isih wangi. Ibarat tebu kowe pancen lagi. Akeh taun sing padha nyedaki.
pensil tercantapen nyawang bokong badine kaya dandang tumpakane sepeda motor lanang ayune sak kecamatan Tepuk tangan untuk Mbak Eka uget-uget multi plasenta. Lah nggih pancen sinden dawon. Eh? Wis aplusi plasenta niku lho. Kalau sing apa-apa iso lho. Mulsi. Sing apa-apa nika multi talenen. Talenta. Sing ning nanu YouTube niku lho. Sinden roll on ngeten niku lho. Iso Sinden on. sinden roll on kok. Iya. Apa roll on iki bat All-run. roll on iki bat kelek ya. All run ngeten niku lho. Iya. Nah nggih, niki apik wae lho sing kari dhewe meng. Sing piye, Bu? Kaya gendruwo golek anake kan. Dung dung ding tak dung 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 ding ngene kan. Kaya gendruwo ngomong kae ya. Ya, nggih. Heeh. Piye jajal piye. Ya. Nah, niki meleh. Heeh. Nah, mengke senggakane kukira pensil ternyata Niki sakniki nggih. Iya no, sesuk wis bubar ayo. Nah. Iya kono ya. Sapa wonge? Duren. Keduren. Ditata-tata dhewe keduren dhewe. Sapa wonge sing ora jagukan. Nyawang bokong badine kaya dandang kukira pensil ternyata pentol. Pentil kok iso nek sing pentol nek sing pentelot barang sing mau Sing bener apa? pentil. Oh, pentil. Iya. Sak pentil. Nah, pentil. Kukira pensil ternyata pentil. Oh iya. Iya kono. Hadirin sekalian. Iya. Sapa wangi pas. Sapa wangi sing ora jagukan kukira pensil ternyata pentil. Nyawang bokong badine kaya dandang kukira pensil ternyata pensil. Nyawang bokong badine kaya dandang kukira pensil ternyata pentil. Nyawang bokong badine kaya dandang ya kukira pensil ternyata pentil. Nyawang bokong Kok kuwi terus to, Kak? badine kaya Kok terus nyawang bokong terus iki nyapa to kuwi? aku seneng karo pentil iki mau lho. Lah mesti omahmu jumblung dadi ya bokong ae ora ngono. Apik ki menurut enggak? Apik ya? Nggih. Kendangmu ya apik. Masa nggih? Oh, ngantasi- Apik ya tuku. Heh? Ora. Iya. Heeh. Mboten. Ngatasi tangane ya cilik-cilik kaya ngono kaya. Mboten mboten ngertos to. Apa? Isine tangan kula. Apa kuwi? Kapal tok. Terima kasih Mbak Ika uget-uget. Matur nuwun Pak Yoyo. Nggih, ampun kundur riyen mangke dilanjut gara-gara. Wonten gara-gara. Oh, enten. Wong nggih siap no. Terima kasih. Lek glonten